Oh. Yen arep crita karo sapa yen ora crita kok tambah nangso oh saya suwe kok ngene rasane setino tino wong ngatoni wae yen ora sambat wis ra kuat arep jaluk tulung bingung leku nambung Yuk. Yolo, yolo. kasmaran kenyotan kepati-pati tindak tanduke kalamrati gawe larang eseme gregetake yo ben wong ngimpi ora apa-apa yen ati iki iso dadi lega dheweke teko lan kandha yen tresno piye-piye aku pasrah lan Sak Jose. Ada Dik Susi. Gesek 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 gesek. yen arep crita karo sapa yen ora crita kok tambah nangso oh saya suwe kok ngene rasane satino tino wong ngatoni wae yen ora Ayo Bir. Iya, Dek. Tindak tanduke kalamrati gawe larang eseme gregetake He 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 he. ora apa-apa yen Mas. ati iso dadi lega dheweke teko lan kandha yen tresno piye-piye aku pasrah lan lilo piye-piye aku pasrah lan lilo Hey. Piye-piye aku pasrah lan limo. lilo Lilo. lilo Lah aku wis nrimo ae. aku lilo Kowe lilo? heeh Lilo tenan? ndak Aja Pripun, kaya sampun? ngono. Ya sik urung to karo kemburi ke wis apa durung sajake? wis apa urung Bocah-bocah. Mas Didi, sik tak inceng penarine sampun apa dereng? wis oh sampun Sampun. sudah Oke, Dik Sus. aku kok wedi to Pak terus Heeh. iki Lah iki iya. Iki nyatu sikilmu kira rada lincip. yo lincip banget iki lek dinggo nyucruk sampean Nyatu ya. Lah aku wis ngomong to Pak Bu, bocah lek tipis. Heeh. Ngene nek ndak gelem ceblok lho siset. lah siset to wisan Tak tak iling-ilingi mbok Piye menawa to? nek tunggalin. he iki uncalono lek uncalono lah Uncali ora urung tugelan botol ya aku repot diuncali tegal. yo ora apa-apa Iki ngene Nduk Cahayu. Nggih, pripun?
Krana jenenganipun Pak Budi iki mau njaluk tembang Sidorondo. Langsung dipun pinangkani krana sing nyuwun iki sing dulure sing saka Kalimantan. Kalimantan. Heeh. Dadi dulure sing saka Kalimantan iki iso mirsani jaranan. Dadi luar biasa jarene. Wah, jaranane apik-apik sing nyanyi antarane sing joki, sing lanang bagus-bagus, sing putri ayu-ayu. Sama nama bagus. Aku ora bagus kok. Ngono. Sak lemu ngarani aku iki. To, aku ki seikhlas ae kok. Heeh. Piye nyanyi iki? Ya ora. Dadi ning ngarep kono glundung-glundung. No. Piye to? Urung roh to tragedi Pak Tris dadi. Aku lek dadi sampean biasanya lek dadi manganmu apa? Soto. Lah ora enak lek aku. Lah apa? Aku rondo nom. Piye? Niki sinten sing rombo sampean rondo. Lah enekne lho iku. Ayo. Lho, tak Mas, takoki. langsung nyanyi Mas Kiron, kesuwen iki kok, kesuwen. Yo. Kesuwen angga iki ae. Ayo. Masih rondo aku wis kadung demen iki. Ya. Ayo le Mas Utut. Bos. Nek arep bonge telu. Mula sliramu wis tak aturi. Aturi apa? Golek bojo sing tresna welas sejati. Ungkasane sliramu digawe lara. Ora murung saiki wis dadi randha. Dobal apa? Iya tak apa. Kabeh iku ora perlu diketuni. Janjiku biyen aku sago ngenteni. Kowe lan aku ora kena prawane tak enteni randane. Yo Nyono sampean sabar ngenteni. Jos Tresnaku tulus lan suci. Sing tak suwun sing gedhe pangapurane. Andung tresna bebujuan selawase. yo Sajose Desus KD 2000. Yen mula sliramu wis tak aturi. Golek bojo sing tresna welas sejati. Ungkasane sliramu digawe lara. Ora wurung saiki wis dadi randha. Hosa jebul kaya ngono. Hey. Kabeh iku ora perlu diketuni.
janjiku biyen aku sago ngenteni kowe lan aku padha jodone ora kena prawane tak enteni randani ora Dong tresno kejodohan salawase Andom tresno kejodohan salawase Sidor Rondo Pak Mundut dulur sing saka Kalimantan nggih Kalimantan ki apa sing kaya lagu
matur sembah nuwun kusumaning ati doa ini Nduk Susi. Ditayupne ya kena. Mase sing bakul banyu omongnya joget. Seprene nggonku ngenteni janji iki prasetyaning ati kadung tresno mring sliramu duh wong ayu ra eling dina lan wektu ning ati katon ra bisa ilang saya suwe saya ra karuan najan mung tansah anggadang aku samar yen sliramu ra kelingan. Kaning atimu saya gawe lara iku ra prayoga aku ora bakal mundur aku ora bakal mlayu yen durung nyanding sliramu ukuraning tresno dudu bondo nanging lumite asmara hey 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 Bersama Kusuma Putra. sing pengen ngecam kopi dipersilahkan duwite karekno kono. Seprene nggonku ngenteni janji prasetyaning ati kadung tresno mring sliramu duh wong ayu ra eling dina lan wektu monggo Cahayu. Kaya ngene iki lho. Wong ayu tak hati-hati kepikir semoyo wae aku tresno karo kowe teganing atimu saya gawe lara iku ra prayoga aku ora bakal mundur aku ora bakal mlayu yen durung nyanding sliramu ukuraning tresno dudu bondo nanging lukiting asmara ukuraning tresno dudu bondo nanging lukiting asmara. Beh, kena nggih tombo kesel iki. Nggih. Pripun jaranane sampun apa dereng?
Menawi sampun mangke sambung saged. Nggih. Nggih, monggo. Pun. Matur nuwun sedaya mawon.